Sing sapa? Wong Ardomo anake sapa? Ayar dahara. Sing wingi kae anake sapa? Wingi kae. Sing ngendi? Wong Ardo. Ngardo. Anake sapa? Anake Basa Ijaya, adine Kang Jodi. Adine Kang Jodi Nek ki wong lah. Ngardara Jodi ki ora Kakang kakang Adi. ora kakang Adi. Kakang Adi. Oh, Kang Jodi Soijaya. Kertai. Pailah Ngadi Ngardo Dumpyuk Ngadi mbarep. Jodi mbarep. Sing ragil Dumpyuk. Ragile Dumpyuk. Kumun Dumpyuk. Ragile Dumpyuk. Sing mbokne Pak Rumijo ke sapa? Jaya sapa? Mbokne Pak Rumijo ke Jaya sapa? Semita. Pak sapa? Pak Romijo. Kae Mbah Jaya sapa? Romijo. Anake Mbah Jaya sapa kae? Mbah Jaya Semita. Kok ngomong ke Pak Romijo? Kae Jaya-jaya kae Jaya sapa? Jaya-jaya. Ayo bapakne Mbak Rumiyem kae Jaya sapa? Bapakne Mbak Romiyem Jaya to? Jaya sapa? jenenge Jaya cenang. Ya menguni Kang Jaya sapa to? Mbok terusane Ora sapa? Jaya Semita. Sing Kang Jaya ki tunggale sing anu Kang Jaya Jaya ki Semita ngene ya. tunggale Romiyem. Romiyem. Rumijo mung loro kok. Rumijo, Sing putrane Rumiyem. Mbah Ra sama Romijo, Romiyem. Ranu ki Terus iko tugasnya kae nang iki. Sumba. Sekarang bojone ki wong Helar. ayo Iya, tunggale Mbok Dikarto kono ki. Momong kuwi ndase dongkleng-ongkleng iki jedut-jedute. Baring glepung jagung. Terus mbokne maratuwa ki ngene iki lho aku. Nah, bocah kae paranono. Kok lak ya mati. Nang kene dijikuk nang kono disambi glepung. Aleh. Tak parani tak jaluk. Basa tak jaluk ajak nang endi? Tak ajak nang nggonku aku ngono. Nek menika nang Mbah Kertajaya ora etuk. Terus tak emong terus dalan. Sing jenenge Romiyem. Kertajaya mu Aku nek kali aku. Yalah Ndak anak loro kuwi kok. Kertajaya ki nek mbok bapakne Rumiyem ngono. Kertajaya siapa? Kertajaya ki sapa? Jaya kuwi tunggale Mbok Gedhe Karto dul kono. Iya. Sing Kertajaya mau sapa? Sing muni Kertajaya mau sapa? Sing Kertajaya iki maratuwane. Maratuwane mbokne Romiyem ki Kertajaya. Ya bener mbokne Rumiyem Rumijo ki Kertajaya. Sing mbokne Romiyem lah Partai Jaya. Omahe Tirip Kulon. Nile Waket. Mbokne Rumiyem. Mbokne Rumiyem ki kakang adiro Pak Rumijo kok. Mbokne Romiyem kuwi ki Kaya Mbok Jaya kuwi mau kok. Jaya Setomo. Oh iya saiki Dadi pek mantu maratuwa wong Kertajaya. Sing Tirip Kulon ki Partai Jaya, omahe Kulon Kali. Sing Kertajaya omahe Wetan Kali, maratuwane kuwi. Tunggale Mbok Gedhe kono.
Rumiyin ku lah karena kertai Jaya. Wis mah bingung aku. Ngerepane rumiyin ku wong Omahe. Omahe iki ming perak. Ming lorelek paket sing dinggone Lek Warjono kok. Ayahku Saiki omahe Bandung-Bandung kok ngono tinggal lunga. ngerti. Mana